Oli ngundi emang nadi kelapae cek batuk yang gue sirah-sirahan. Awas hati-hati kok. Jaman kian akeh wong madarupa, akeh wong aku-aku. Senajan sirangan tiga mengkonon wistak lengganan ini singgawe suker paing negara singgawe sukre astia iwal sirah-sirahan. Pati di sirah bako. Maksa Gatot Kaca Panjikan dewek mengkonon mati apakah di bagjane urip apakah di bagjane sampeyan beda pemikirnya karena sampeyan ketemu pengaruhi sama konon lili sampeyan ngomong jadi pemimpin kenang apa di dalam ini Sukiki tangannya cungkring mati sebelah ngendang siapa nak ada sembarangan betul. Sangka negara kebakat dewe panakawan ku bocah sing berpendidikan karo Pak Gusten beli sopan karo Rama Guru beli sopan. Oh ya pinter Rama Mong jadi pamungan udah lagi apa. Memang bakal wong dadi bujang iku mantane bujangku. Lungane ku bengkok gigire. Ya kenang mikul-mikul wae sih. Batori Jawa bango. Lewaten ngomong lawan cungkring. Pati di ajal Kang Tri bahasa kan kok. Hati-hati kok, awas kok. Gatot Kaca kenang pengaruhi dorkuk dorna bengguk kini mengenai gini kering ngadepi perang cukup reang dewek gareng bakal buntung gendong mending sirak maksudnya bokat reang cilik lara gedenya kemati hari umur malah kasih gue orang nasirah jagem Melayu balikan yang tumaritis laporan yang Bapak Semar laporannya sih bener sih jelas Pak Den Anom mati awas di Pak Den Anom ya sebab ini YouTube gak tulisannya kebun alamat gak usah jadi tulis mana sih penting Den Anom jari alamatnya Bugis mambore jare kena gusuran nang kore. Wis gendongan garenge. Ya wis kok ngati-ati. Yo. We'll be right back.
gawe wideng ta kok. Apa sira kualat gawe umaning dhuwure kayu bakoan. Mati nek kebetulan. Pak, Bapak Semar Bagong mati, Pak. Ditarawi Den Anom. Iya Den Anom Bagong mati, Pak. Iki diangkat dari benteng Astina, palang pintu Astina. Nggih, Ramawe. Kula dampingi Rayi Prabu Anom Gatotkaca. Primen kadaane Gatotkaca dadi raja. Waduh, langgung sae, Ramawe. Mimpin
dening rakyat Astina uga Kurawa sedanten manut. Ya munggulan dugi mriki ngemban sabden Rayi Kartakarsa perintah pemimpin kakek nyambut jimat layang kalimah sabda. Sebab Astina nembe mawon wonten pemberontakan, musuh kang dereng dikenal asmane uga panggenane. Jimat layang kalimah sabda dibutuhi ning Gatotkaca. Nggih, Rama. Ijine aja ning Rama. Ijine karo Kakang Semar. Sebab jimat mau milike Kakang Semar. Waduh, telat yen kula permisi kaliwas Semar. Sebab ancaman Rai Gatotkaca yen kula diperintah gagal selawase kula boten dipersanten. Primen jare Bima putramu maksa. Yes. Sage ulungaken jimat layang kalimah sabda. Wong tua sapa sing tegel karo anak, malah wong tua seneng bunga anak jinungjung jerajate dadi raja bijaksana ning Astina. Yen Kakang Semar nuntut aku tanggung jawab karena kanggo pedomane anakku Gatotkaca. Trimanen jimat mau Antarja. Suhun sangat Ramawe yen kaidinan mau. Jalan salah mungkin ing dedalan ana rintangane. Ya kula sekedar kebawa perintah Ramen. Perintah Rayi Prabu Anom. Kula mboten nilapaken jimat kula bakta matal pasila siriki. Ngatiap di antar bisa. Tening pesaran nyandang sing kaya ngapa gedang arep mangsa urunge ciri mangsa wanci ya senajan dilani-lani masih
Asile antar jem boyong cipat mau serangan kalian jaga entawan. Mas lon kedinginan mengganggu perjalanan antar jenggawa jimat saya suwe saya abot saya suwe saya berat semboyongan lumak wong becik pasti ketiting remuwe sampun dipengaruhi remuwe barang semen gula perat gula bakter remuwe benar pasti jelok lepas kontrol ya. Inuman keras kok jadi digunakan sebab akeh sing pada jadi korban. Maksudnya mungkin sira mabok alkohol ya. Lunga sempoyongan sanes rapati weci gula bakta jamus kalimah sate gula bakta perat loh jamus kalimah sate ini Arab tiga memendik cu kena bakta nuju mengasti ya ngemban perintai rayi Prabu Anom Gatotkaca rayi Gatotkaca kepengen gadah
tameng pusaka mau sing disenengi Iwal Jamus Kalimah Saka. Rayi Prabu ngulungaken. Inggih, kula nyerahaken minggula, malah kula batak mung rasa prata. Ki, niki ne antarsa. Jerekan dene wong ngerti jimat layang Kalimah Sada iki dudu bangunan yang menusa bangunan Baginda Sis lakone Sayyid Anwar kelawan Sayyid Anwas. Tentune berat ngganggu beli gelem digawa mong meneng ning astina. Bagian milike Kakang Semar sing dipondoki sing dibetahku merasani Iwal Rayi Prabu Darma Kusuma. Menek jimat tak jaluk ya. Yen Gatot Kaca beli terima kok isun kelawan awakmu tindak ngelingaken Gatot Kaca. Maaf Prabu, kula ngemban perintah sing sangat lentur. Tolik gula ngawulai botening sampeyan ngawulai Gatot Kaca. Yen bawahan kudu manut kelawan atasan. Yen tak jaluk ning isun tetep kula nolak. Sekayu kayu ni wong adang sekiat kiate kula wangsul ing astina. Awe tak jaluk blawe tak paksa. Tertimbang jimat kecekel ning Gatot Kaca bagian isun kesingkel waktu ning kene pengen diuntap ning anak ponakan saya. Kalesan putune ulah kadut sirate. Manjinge akas karo wong tuwa. Aja dikira isi dunia aji teliwi krama yang tak watak teliwi krama badan satria hilang dari dinama wong cilik bisa dari gede wong gede bisa dari gede bisa tambahnya gede ini kulis semenir bergimir yang rapat dewa jimaksa antar jatak rebut pusaka tuh. Hilang tanpa bekas hilangnya jimat mau tanggung jawab tertimbang kecekel ning pihak yang musuh beli loncat singgir cakra udang sana nancep ning dada dira antar saya Thank you.
modalan iso ya. Jimat ilang yen ketemu ni wong sejen kanggo berbuat jahat priwe mengkoe. Ya, Kang Semar. Kakang Kudap mana ayo ngulati jimat sing sampai ketemu Kang Semar. Sumilira aku lah kali jenengan. Khawatir jimat ketemu ni wong sejen. Raja gada siswa, gada murid, Bambang Pancasakti, Manggihi Gatot Kaca, Gunarpa sanes Gunarpa, Bebangke ya sanes Bebangke, kegitik-gitik ni ngombak, ombak ngalor melu ngalor, ombak ngidul melu ngidul. Wis ninggang tekani mangsa tulis waris pacan murid isun Bambang Pancasakti Daulat Rama Guru nemoni Gunarpa nggih nanging maksi wonten napase lambat-lambat gemasiana suarane dadian arep ngomong pengeras suarane boten wonten niku iya Gatot Kaca
paring pitulung nek butuh dia aku butuh ya putrane mantu Bratasena. Sebab mantu Bratasena iku garwane telu Pedawang Kuning, Naga Gini, Dewi Arimbi. Pedawang Kuning ning sumur jalan tunda dewi anak Cakain Tawan. Naga Gini ning busreng segara putriku dewi anak Antarsa. Arimbi ning pelawangan peringgan dari nurunaken ki Gatotkaca. Menolong mata walangan sekecap bisa ngucap gawe ewang maning ati pantes gerak kasa sirak ora duwe tenaga ning badane lelaka siji-siji ya kosong polos tapi ya sewajare ari wong tua kudu bebela karo anak putu kota konati ngendi ajen-ajeni lho buntelan apa ya kenyut buk wadai wak apa kembung kenyut ya apa ranselnya panjang panjangnya kelep orang sana kambang lah isi ya kan rupanya aku sengit kabe katus-katus ini bangkit yang menusa ini wonten suku ya coba gawam ini kunar paya sampai pasti ketangan wong selama wong selama pasti baku turunannya kakang Semar ya masih ponakan dia ning dadane anak bekase anak panah ya mengko bakal tak tetesi tirta mendalu penguripan hari tirta iku araning banyu toya ya banyu jaladri ya banyu kokata ya banyu dingin waras iki waras dingin waras iki waras itu aku sing warasaken kang kuasa momong awan kelawan bengi sadar Bagong eling Bagong ganyan wis emot wis emot tempek kemon Gatotkaca kenang cecoban Bagonge kenang blai ketemu ning pusren segara coba kelingan blining isun kodingin lamun pancak masih nabu keduk ya naga raja sembarangan najan ulaga ulat dewa
ya jagian dibelani majikan Gatot Kaca. Ya. Cangkeme moncong wae. Rai masih hidup. Brenget-brenget rai. Gatot Kaca, yuk mangkat kelawan isu. Bambang Pancasakti sehingga bapakku ngolati ngerti aljena jenira Gatot Kaca. Nyandang asing kaya ngapa kedenger bae mangsa rumah. Nyandang asing kaya ngapa ciri mangsa wanciang. Senajan dilani lali beli bisa lali dilani angger bae senajan dinginan sesepu jati mulia ngajan dilani-lani lipis lali dilani por kendi kurang lipor dilani. Asih nunggaran anu mawan apa jadi kemangan dina rasa ngoleng diri asa Raja nemoni suning gunung parasu
Gatotkaca digawa-gawa menehi sunara sudi wong kiyang melanggar sumpah. Kakang Dewa Sapta Pangrenga, Dewi Sapta Pangrenga, Dewa Karatalaya, bajinga kiring tapak munggala, ninggalaken badaning Gatotkaca. Becik pasti ketinggian. Maksudnya ninggalakan badannya Gatotkaca, sumpah janji sudah priwe. Sedurunge Lukareng Bratayuda Jaya Suluan, Lukareng Bratayuda Jaya Perbangsa gugure Gatotkaca, sira beli kenal lunga sumpah dari Gatotkaca. Kenang apa waktu kian durung Bratayuda wiswani ninggalakan? Ia mampan Gatotkaca yang melanggar karo sumpah. Sampai dipeluk-peluk dada ini wong wadun ning wadot dia mau. Gawe wat ini gawe gedor ning pikiran. Oh tadi salah Gatotkaca kuen. Salah yang mengkonon. Sing salah tutup Gatotkaca. Sing salah sira-siraan. Nyala kenisut ya salah ya. Awale Gatotkaca ki nolak digodaning putri Sinuman. Dewi Kelanawati bisane tertarik diganggu batine Gatotkaca ning intonin-inton ning Sinumaning Drona mancing ning Gua Garba. Wis nduk tekani waktu wis tinggal tekane mangsa. Ora Dewa Kartalaya ku menengi ning bun-bunan, Dewa Sapta Pangrenga menengi ning kuping, Sapta Pangrengu menengi ning sungsung. Kenapa Siluman mancing ning badane Gatotkaca, awake beli bisa nyingkirakan Siluman mau. Menggawene apa sida ning badane Gatotkaca? Bajing akhirin ning dada, tapak menggala ning gigir, Braja Musti ning tangan, Braja Denta ning bau tengen, Braja Wilkalpa bau kiwe, Mbu Arinaga Persona maning telapakan sikil. Ya ora weruh urusan dhuwur ya dhuwur, urusan sor ya sor. Serok sing salah sapa Gatotkaca apa sih ya? Urusan debat karo nagara jemang semenanga, senajan ula gak ula Dewa. Ya wis menggenin bae baka Gatotkaca, pengen ketunggun ajin-ajin mau talukaken isin wong solas. Priwe nalukaken nek tong boro perang dodok jentul gak beli bisa. Yen makaten ulah mawon sing nalukaken ngantuk sira bapak ya. Ini ngemik-mik yang mati ya sudah ngantuk pilih lali kawaya menggawe ku dalam maning hadirin berketepatan waktu menggawe jadi yang barang jadi MC sore mengadi-adi sudah ya. Oh ya wong maya jual mahal udah di memburah temen omongan ku larang. Ayo, tetang-tang perang. Ya nandingi Gatotkaca. Gatotkaca beli bisa ngedok jendul ke muride. Sang yang nagaraja guruku Bambang Pancasakti. Wani nandingi wong sewelas bukti akan. Rama guru, undur akan Gatotkaca. Ya, hati-hati. Kenceng akan gendinge. Talukakan ajen-ajen yang Gatotkaca. Yeah.
wonge pripun rakak? Wong 10 ngrendune ning isun kabeh. Keduman biraan dibagi 10 luwe sing 10. Dadi ayo ngrendune aku. Maka tendrek dawuh. Maju murid e nagara. Taker embun ya. Dune isin kape. Ya mang sewong sewelas kalah kena wong siji. Beli mungkin bisa dikalahkan kening wong siji. Ya, kartalah ya. Sarang kalian gula ya. Asal rupane ya jamaning maning Gatot Kaca ya sira dipeluk-peluk dadane sing salah dudu Gatot Kaca meneng asine aku ulah isun lagi nelingaken manjing ning sumsume Gatot Kaca isun manjing ning bun-bunane Gatot Kaca Dewa Kartalan bajing akhiri manjing ning dadane Gatot Kaca tapak menggala manjing ning gigire Gatot Kaca Brajawisesa manjing ning kumise Gatot Kaca Paman Praja Musti manjing ning tangane Gatot Kaca Paman Praja Denta
manjining bau tengene Garut Kase. Paman Brajawil Kalma manjining bau kiwi Garut Kase. Paman Surawerkala manjining pusring Garut Kase. Paman Naga Persona manjining telamakan sikile Garut Kase. Sing terakhir isu manjing ning kupinge Garut Kase. Mulane dhewe ilmu sabta pengerenga. Sabta pitu rengerungon. Pitu negara yang diwatek ngrasani Garut Kase krungu. Nahula si manjing jero slana. Sewise pepak pesagi kipatakan awake Garut Kaca mbuli ngasal dumati pepak ilmu nih awakmu ya. Kudune sing sapa nandur pasti ngunduh, sing sapa tuku pasti nganggo. Ayo ditinggal. Ayo Jung. Mangkat sing ngene kok dingin ula. Iki aja dikejeki buntute iki. Ayo riange priwe ah. Masih ditinggal ayo. Kon locok buntu deh ya. Ada beli pangor, mau beli untuk sembur di sana bawa. Pancasakti merasukan ing Bagong. Hitung-hitung kanggo bodoh ada Bagong. Kon ngamuk nih ngastina. Serok rasok. Mabur dalam raya katon pantua dalam subang katon salah pilih Gatot Kaca Kelalet Jaya Murka. Thank you.
Aduh sampeyan wong lanang keton gandang seko wayang yang sampe ora kencang. Gula raka antarjaya amburan gagal gula ngemban perintah gagal ambak tak jamus kalimah sate Ramawa Prabu Putra mengizinkan Ramawa mengulungakan mung dibegal ning ramat dewa kemanusan kersa. Kresna, berarti musuhnya Gatot Kaca di Kresna, manim begal jimat mau. Wong salah si pasti seneng, maksae sing rebut kukuwe gula, jimat ilang sing tangan gula, ilang sing tangan yang Kresna dewa kemanusiaan. Gatot Kaca, Pelanat Jaya, sapa Kang Prabu Bini. Silakan kejebak aku ya. Wong pecik pasti katipi, wong benar pasti kau. Masih ingat nih aku, nalika aku ketipu kena ngadi nih dari Dewi Kelangawati. Orang duwe tenaga lemes dedes lase iki aku dumadi yen pengen dadi Gatot Kaca ilang akan aku iki. Aja anyulan-anyulan bengi goblok Bumali beli ngerti Bumali sih bocah. Anyul bengi nyokot sewet mangan tebu bengi umali buka emboknya mati kayak pengecerak terus beli dengan embok bapak asalnya apa konon mangani runtah dinarikan orang nanti. Iya jadi membarengan karo pengegong dibuktiakan siapa kang unggul siapa kang asor aku Gatot Kaca aku uga Gatot Kaca yen mengurun perlu dibuka kartu ya ibarat wong main ya bagian wadun aja dikira wadun yang karo rean kok dorna mengenteni ngenteni rombongan yang peka pengendang, pengecrek tole sarodimbal pitarota sarodimbal sepatu ini gak ngetep mas tole juris pinter ngunduk kelapa juris mas jungkring menyuling mas lala ganti main. Wong peci pasti kaki tipe barakan lakon kin bagong matulik jaba yo. Thank you.
serombongan wis tekan kene. Jam pira tekan kene ya tepat waktu serombongan. Kone miyang mandinge ya samper-samperan iki. Sapa ngadang ning Karang Sinom. Sapa ngadang ning Toang Legok. Sapa Toang Legok? Oh sing gawa piano bebarang. Pengapen. Kempit set. Aja-aja tuku piano tak toko nang go berarti ngamen kadene. Arep nyihir lengan. Jadi saudara, kusir akan sedang drone rasanya. Ya sing gua ke Skenda. Kanca-kanca kok perang babaran yuk. Seragam si ngendik lambine biru toli keris apa sih di senggelang sekepak macam-macam. Oh ya pengen kayak dalang-dalang senior apa yang kelang keris ya. Toli ikete ngangu iket bandungan nari jai ponge ning pinggir di kotak. Oh, tampil beda ya yang bener. Babarakan lakon gini wano biasa pak. Sing perlu mau satria sing rasuk ning Bagong sapa sejatine maka tersyuk banget.
Gatotkaca sing nalukaken ilmu ning Gatotkaca jimat layang kalimah sate pengen manjing ning Bakung ya nyong anak kula ajalaken putri siluman kelawan rajane tak sabet kelawan cabus kalimah sate. Demikian hadirin, cerita di pagi hari ini cukup sampai di sini. Kalau ada sumur tinadang boleh kita numpang mandi. Kalau masih ada umur panjang, kapan-kapan pasti kita bertemu lagi. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.